Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo channel Dalang Guntur sing mutur-mutur kepriwe kabare sedulur, moga-moga sing pada sehat waras slamet, sing lancar rezekine, sing murah rezekine, sing barokah. Amin ya rabbal alamin. Oh iya sedulur, wengi iki arep netepi atau menepati daripada permintaan para penggemar untuk janturan versi almarhum Ki Sugino Siswocarito. Kebetulan saya pribadi juga sangat ngefan kepada beliau dengan suara khasnya. Semoga beliau almarhum Ki Sugino Siswocarito ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa taala dan diampuni segala dosa-dosanya. Amin ya robbal alamin. Oke guys, insya Allah dengan request yang diminta oleh para penggemar, saya akan mencoba semampu saya, sebisa saya, wonten ora persis ya mung jenenge wong anu niru ya, ana sing persis kadang ana sing ora, kan seperti itu. Baiklah, akan saya coba. Hong wilageng awigena mastu nama sidam. Ana Ratu Sudibya pranateng Rat Pramuditya rep surbyang pratangga pati. Mantra-mantra wetan anggendanu kilen. Kilen pinayungan asta gangga wira tanu. Asta tegesipun tangan, gangga banyu, wira papan, tanu tegesipun tulis. Sepupun dia papan saga tulis samene wonten ingkang mastani sepuh papan, samene ingkang wonten mastani sepuh tulis. Ujaripun para winasis dalang punika ngudal piwulang. Dalang karana nggelarake surat saning Weda sekawan perkawis Spinda Weda, Parama Yuga, Kali Weda, Pustaka Raja, 3 Weda, Purwakanda, sekawan Weda Maga Barata. Weda sekawan ngemu suraos, ana caraka Datasamala padha jayanya Maga Bathama. Ana caraka dumunung sisi wetan Datasamala kidul padha jayanya kilen ler Maga Bathama. Purwakaning cariyos samawaton kandha Budha Purwaka. Kandha marang caritane Budha marang asalagamane Purwaka marang kawitane. Wayang kinarya pralam kita wewayangi gesang pramila gegambaraning pakarti. Pakarti sae saga pakarti awon. Sinten ingkang tumindak sae bakal pikantuk nugraha. Dalang ingkang tumindak awon badhe pikantuk pidana. Swuh kerep data pitana. Hanenggi negari pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa. Eka wilangan sawiji, adiluwi dasa 10 purwa kawitan. Senadyan kata titaing dewa ingkang kasowan angkasa timbuling prantiwi kaidering samudra. Kata ingkang sami anggana raras. Nanging boten kadhi negari Ngamarta, ya Cintrakapura, ya Batana Kawarsa, ya Kencanapura, inggih negari Gendraprasta. Sinebat negari Ngamarta awit dadya sasana pangasrepaning para kawula, inggih sasana panggesanganing lebet saking yuwaning bumi tuwin wibawaning Sri Narendra. Inggih asta pusaraning praja. Pramila winastan negari Cintrakapura karana dukunane dumadi saking kedatoning Sekar Pudak ingkang angganda arum sumerbak. Ampatesta lamun sing nami negari Batana Kawarsa punika dadya ingkang winangun sarana Ndresing Cipta tuwin Sengkuding makarya. Ayagoning dharma para satriya ingkang tulus sing jiwatama. Hendraprasta inggih Hendra Paragastra punika mengku werdi kekuwunganing Purasinung ragarjaning sasama. Sama samaning dumadi tinuntun tataning pradata saking para satriya ingkang mahambek brahmana.
Pramila winasta negari Purakancana labet kraton Ngamarta sinungging kencana sinasutya. Saking kuwasaning Hyang Indra duk nalika Pandhawa babat Wanamarta. Lah sinten ta wae ingkang jumeneng nata ing negari Ngamarta menang kinocap dosa namanira. Jejuluk Sri Narendra Prabu Darma Kusuma. Inggih Prabu Puntadewa, Yudhistira guna talikrama. Dharma Wangsa, ya sanganjata satru. Pramila jejuluk Darma Kusuma mengko wedi Narendra ing hambek adil para marta. Ber budi bawa laksana, lila ing bondo lega ing pati. Puntadewa dene bobot kadewasaning jiwa sang nata wis setatar derajating dewa. Dene Yudhistira Narendra ingkang mumpuni ulap perang suci lirewus bangkit pepenginanira pribadi. Kadosipun mekaten, mbok pilih kathah kalepatanipun kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.